hangin mandek yohono kapra bawan kondo harum kekonyo ing sang diahayu warodro pati-pati yayah kandaning hapsari kamulon mun muningge kakang mbok kakang mbok dereng dangu kakang mbok lenggah wonten ing bejining Prabu Suyasa ing ngrayi Wara Sri Kandhi ngaturaken sungkem minangka bekti mawantu-wantu konjo kakang mbok batobat kok neng kaya watu neng kaya banyu menapa kang dados tuk sumbering sisaing manah menawi menggalihaken babakan mindranipun pepunden Pandhawa kalebet Kirjuna minggahipun Koko Prabu Puntadewa. Mboten kanton Yayi Sena menapa dening Yayi Nekula Sedewa. Mboten sisa kakang mbok dipun rincangi. Menawi dalu mboten kersa sare, menawi siang mboten dahar lan ngunjuk. Dadosaken kawuningan manut mujaripun para sarjana sujaneng budi. Siji pati loro jodho telu wahyu papat undhaking pangkat. Lima mulyaning raga menika kapurba wonten asta panguwasipun Hyang Wanon kakang mbok. Ngagesang menika prayogi monggo muhung purbaning kawasa Kewala. Menawi panjenengan gego atur kula mbok bilih menika wonten sarana pepajar kinarya gayuh sampurnaning ngapedah binjang ala mager kakang mbok lunglungan padha manglung kepengen pinutik ratuning wong ayu ayu ning ra kejama netrane rombelala esming yen lati pahit madu Sri Kandhi, nuwun wonten pangandika ingkang adawu. Kabeh kuwi diukur pribadimu todi. Gelaring jagat iki cacahing menungsa ora beda karo pikiring menungsa, ya padha karo cacahe. Iku bener munggu ing siadi nanging munggu mbakmu Ayu Drupadi ya kurang Endi kok kirang trep menika dasaripun saking pundi kakang mbok? Menapa mboten enget dawuhipun para winasis ya nadyanto? Dawing para sarjana iku minangka sumbering saka kodrat. Nanging menungsa iku diwenangna gawe wiradat yadi tegesing budidaya. Mula budidaya yen bisa mbabar kasembadaning sedya banjur disebut budaya yen wis disebut budaya budaya iku dhewe-dhewe ya di tegesipun piyambak-piyambak menika kados pundi Raden Ayu tegese ngaku bisa nyebut budaya iku dhewe-dhewe Desa mawa cara, negara mawa aturan, kapribaden niku ya ora kena ditrepno karo kapribadening wong liya. Contone nalika dina lairku ya beda karo lairing siadi. Isih lagi penemu ya ora padha ya di. Lah menggahipun pamanggihipun kakang mbok kados pundi? Dadi kawruhanmu. Aku gegawa saka gulanganing Kanjeng Ibu ing Pancala Radya duk nalika isih timur. Aku digulang babakan
jejering wanudya, wanita, wadon lan wedok. Batobat, kok dakik-dakik. Kangge kula menika sampun mboten ginakaken babagan sesebatan wanudya wedok, wanudya wadon menika mboten Kakang Mbok, aja ngono ya Di, aja ngono. Kabeh iki ana sesebutan niku kena kanggo garan tumindak ing suku jumangkeng suku kumrembyaing asta kecemuteng desan. Awit perdining wadon iku weting iku mung adon-adon. Yen wedok iku peting dodok umpama duwe kesenengan nyandang anggo sing gumebyar wujuding kencana ora mawas kagunge iku duwe kekayaan utawa bondo pora ananing mung andrepati kanthi ngrodo peksa priya. Mangke-mangke Kakang Mbok, lajeng panjenengan nyebataken babakan sebatan wedok menika wonten ingkang dipun sebat wanita menika kados pundi? Perdining wanita iku wani ditata ya wani nata. Ke umpamaning garwane iku kok saka memungsuhan karo sapa? Dadi garwaning ya kudu bisa ngreripih kang supaya lilih. Umpamaning wong wadon iki mentas regejekan karo sok sapa bae yen kakunge teka. Aja gumampang pradul. Iku sing tegesing wanita to siri kandi batobat. Nyuwun pangapunten kangge pemanggih kula dereng dungkap Kakang Mbok. Iya ora dadi apa, ning urip aja cukup samono ya Di, sebab wong urip iku yen diwatesi babakan kawruh apa babakan apa ae, mengko kungkulan sing modho ya Di. Oh iya, dereng paripurna hanggenipun pawan pangandika, ana swara mak gumrit mengaaken wiwaraning Prabu Suyasa Nararya ing praja Ngamarta lumebeng Datulaya kagiyat kadura wekasan Dyah Ayu Drupadi. Kusuma sinuhuji punggianing Sang Drupadi. Yana dahat ahang serping hati karana mapraryana kang kencana ati. Jagat diwawasisaning Bathara. Aja ana padha pitakon, tak kira wis sak trepe. Eling-eling negara Ngamarta iki kalebu aku kang murba wisesa. Nini Drupadi. Wancining madya ratri, peteng dedet lelimungan colok sudama kelawan clereting tadit kanggo tumuju menyang wiwaraning Prabu Suyasa. Aja kagiyat kadruwa kasan jeneng ingsun Prabu Sujana Putra ingkang merpeki jeneng sira nini. Batobat,
sinumun sajak wonten migatos menopo menopo badhe paring bebendu dateng lepat kula ingkang boten kula sengaja ora adoh saka panjaka sing lar saking pangramat daya-daya anggonku pambengi brangtaning atiku sing ora kena pinambengan kaya brodol-brodolo ubalik nafsuning asmara kang tumanduk kelawan hangganing siadi yayi blak kotang terus terang Drupadi turut ana brangtaning atiku jagat ora kanep luru wanudya kang bisa njogrukna beteng asmaraku wadah wiji sejati kejaba jeneng sira Siwara Drupadi. Duh sinumun sinumun pejah ana kemawon sinumun kula dereng saged matur sinuwun. Wela Drupadi kamulon nggih dawuh sinuwun. Apa sing dadi sabab dadosaken kawuningan sirnanipun ingkang sinuwun Puntadewa ingkang tanpa pepoyan lajeng kula antuk wasitan ing Hyang Agung ingkang kula tampi kalebet para Pandhawa kadang gangsal perkawis mendranipun saking praja menika boten tibing antaka ngasah jiwa mrih mingising karso sinuwun budhe wonten budhe wong iku yen ora turu ora ngipi Drupadi sampun to sampun mantep manah kula pitados ati kula kok sinuwun menawi impen kang kula tampi menika saestu sampai tanggen kula nampi sasmita menika sampun wanci meh gagat enjang sareng kablak ing sawung kirang langkung sampun dungkap tabuh setengah sekawan enjang tur dintenipun menika kapetang dawah kadara dasih sinuwun. Kuno Drupadi kuno kon. Mangga-mangga sinuwun keparenga. Kula menika dados tos jalinipun kakang mbok para Drupadi sinuwun. Yen ora wani ku kena diterno. Nanging mung ora gelem kok dipeksa-peksa. Kekirangan menapa wae mengko negaring Amarta? Mboten kira panudya ingkang legan. Sustya ing warna jebul ingkang sampun diwengku priya kok lajeng paduka. Kadereng ubaling asmara tumanduk dateng kang ambuk Wara Drupadi. Sinuwun. Sinuwun. Kula atur nyandrenget sinuwun. Garwaning sun Drupadi. Turut ana brangtaning atiku mawon. Rekmamu ngemak ngandan handan. Kronong rungrih betobat-obat edan latimu manggis karengat pipimu alus duren sajuring hati-hati mungudup turi wong ngayu si Drupadi turut ana brangtaning ati ayo karon asmara tunggal kesah karso batu batu bat monggo kula aturi anget
sinumun paduka menika kaca brenggalanipun tiyang sak negari kok nyimpang saka aturan. Kula menika sampun dipun wengku garwa kula ingkang mendra saking sasana sinuwun. Ora. Wis ora kenuti pambenge maneh. Jagat ora ganep loro sing bisa njogrukna beteng asmaraku kejaba Siwara Drupadi ana maneh. Yen perlu sak sirikandine. Yen sirikandi Drupadi wis kelakon dadi garwaku, yen perlu Bratajaya dadi marumu Kang Pragil. Piye sirikandi batok-batok. Cacing menika menawi kepidak nggih polah Kakang Mbok. Nggih sumangga, sumangga sesarengan budidaya mresageta sampun ngantos kelepetan jelantaing neraka Kakang Mbok. Oh iya. Kocap kacarita. Para Drupadi. Jari yen cinondro. Wong wadon niku gembondel kaboten gelung. Rubyuk kesim kesrimpung sinjang nanging yen ketitik isih turas sing Ratu Agung ing Pancala Radya apa kang ditandukno ujaring jagat iku werna loro siji jagat kang gumelar kang kawero ing ora rombo iku sinebut jagat gedhe. Ning ana kang sinebut jagat cilik. Isine jagat gedhe tanpa beda kelawan isine jagat cilik. Mujudna wadak. Tuwuh saka dayaning nasir petang prakara. Sarining bumi, sarining geni, sarining banyu kelawan angin. Dasar Drupadi duwe aji kumayan. Dayaning kumayan musus anggo ngedalno dayaning angin ana samirana mondo tuwuh saka panoning Sang Kusuma Dewi tumanduk pasuryaning Maha Prabu Sujana Putra dasar wanci ratri tanwuninga liyeping tanang netro Drupadi lan Sri Kandi ngelimpe lumajar ngindrang bobol kebutulan tambuh parane piye. Boyo mirah, boyo inten tak kepel dadi kowe Drupadi. Ayo turut nono brang taning atiku. Ayo tak pondong, tak cemot, ayo tak emban cinde. Ayo mlebu nyang sasana panepen, ayo karon asmara karo wong kaya aku. Mintah segere rasaning nalaku kalamun siadi min. Loh, bangsat kurang ajar. Dadak ninggalno Prabu Suyasa luh gumlewang sakarone kelawan Drupadi wis kepara adoh mlayu nyang Giri Suta Giri Gunung Suta anak tetep tak buru sak kenekmu kon yo. Oh,
ya Sri Kandi. Kamulan muning nggih Kakang Mbok. Kula kinten sampun kepara tebe. Nanging awonipun menika wana pundi Kakang Mbok? Batobat. Kira-kira ya di kelamun kepegatan tresna karo garwamu sing Janaka piye gegayuhanmu. Eca tiyang agesang kula pilih pedah kemawon Kakang Mbok. Nanging kagelaning si Bratajaya kok ora kok saut, ora kok jak bebarengan ngindani Prabu Suyasa Ngamarta. Kamulan muni nggih lepat nyuwun pangapunten Radi Kesupen nduk. Sri Kandi wonten dawuh Kakang Mbok, ayo mandek dalem sawetara. Ana semut mawa wisa gegolongan kaya ngono. Iku momo klakon dintup semut iku. Sisip sembiring kurang bejane dadi memolo sing tanpa tombo Sri Kandi. Kersanipun Kakang Mbok kados pundi? Sinambi ngenteni tuntas sing semut kang gegolongan iki. Aku gawok lan ngungun. Rukunaning menungso kok kalah karo semut ya Sri Kandi. Batobat kok ngrembug sing ora-ora. Wong susah kok ngrembug semut. Nggih kersa-kersanipun bah ana semut rukun, bah ana wong gak rukun. Aja ngono. Tibaning isining donya kabeh iki kenek diconto, kabeh iki kenek ditulodo. Delengen tah lho iku lho ana sing mandek. Mangan apa iku? Lho nyakot apa? Pundi Kakang Mbok niku lho. Sing dicakot rada gedhe sing dicakot tinimbang semute. Lho, golek rewang. Lho, omong-omongan sak kancane Sri Kandi. Alah, gara wong semut kok omong-omongan. Aja ngono. Nyatane iku lho. Adu sirah banjur telalene langsung ute padha saut-sautan iku omong-omongane semut. Sri Kandi pengendika ingkang adawuh semute nggone gegolongan wis tuntas supaya ora dintup semut. Ayo padha golek marganing wong urip ya Sri Kandi. Monggo Kakang Mbok sopor bagi saged pinanggih wonten pundi papan dunungipun para kadang-kadang Pandhawa ingkang sirna tanpa labet denai. Hei, Drupadi, enten ana aku Drupadi. Hei, Sri Kandi mandek kok Sri Kandi. Adikku di butek koyo butek diubek rasane ngatiku sak mendang ora ana pepadang. Arjuna ilingo mendah penangise garwamu si Bratajaya. Yayi Puntadewa untuk pundi paduka yayi wadah lho. Sapa iki? Loh. Sri Kandi. Wonten dawuh Raden Ayu. Ayo nganyut diri. Ayo munggah gunung mun yen wis ana dhuwur. Mengko ayo ngrugul nyang jurang jero supaya jasadku lan jasadmu yen wis mati cek gawe legae ning ati ning bangsa satu galak sing karep mangsa wong ya Sri Kandi. Batobat. Sampun kesesong anyut diri. Sinten ngertos? Menawi sampun wahyaning mangsa kala, para pepunden Pandhawa timbul saking silem wujud saking sirna. Wela dalah. Ora pangling kaya Yayi Drupadi lan Sri Kandi.
Yayoi, kula ingkang tumedhak Yayi. Jongko lakon maneka warna. Mbok sing bungah-bungah ae diparingno karo titahe. Kok barang sing bebasan panganan sing pahit. Sing diparingno titah madya padha ya kalebu yayi. Drupadi apa dening yayi Sirikandi? Rumoso kami welasen aku kelawan citraning gone gilang-gilang kaya wong ora sanak ora kadang. Kakang Prabu monggo kula atri abun ajeng kalian ingkang rayipun Sirikandi. Waduh di Yayi Drupadi wonten pengendika ingkang adawuh Koko Prabu. Darang-darang wonten lebeting Minang Seroyo Gung menika sumberipun lelampahan kados pundi? Kula nyuwun prisa Yayi. Ndadosaken kawuningan sak lebetipun para Pandhawa mendro tanpa pepoyan. Mboten sawis dangu negari ngamarta dipun lenggahi Ratu Agung. Ingkang mapan tanpa sengkan jejulukipun Prabu Sujana Putra. Lajeng salajengipun kados pundi cariyosipun Yayi? Mboten mestawis dangu lajeng siang dalu enjang sonten kathah duta panglamar utawi para raja sewu ingkang ngersakaken parandanipun sinuwun Puntadewa kalebet ingkang rayi. Menapa dening lanjaring Dimas Janaka lan lanjaring Dimas Bratasena jibeng raosin manah nanging manut purbaning kawasa sapa salah bakal seleh. Sagung para panglamar boten wonten ingkang kasembadan sedyanipun sinuwun. Syukur Yayi. Kejawi saking menika kok lajeng paduka nilaraken negari ngamarta menika badhe tindak pundi? Boten kadosa sinuwun. Wontenipun kula dawah ngriki dipun poto-poto kalian Prabu Sujana Putra. Kula netepi darmaning wanita kakuh kukuh puguh mboten kiguh saking pangaruh. Kula rincangi madal saking kita kula sak puruk-puruk ngupadi marganing pejah. Yayi sampun cupet budi kirang lelewa menawi paduka dipun kersakaken Nalendra Prabu Sujana Putra. Monggo kula aturi hanyagai. Lho iki piye lho, iki sing Jawa sing ndi, sing edan sing ndi lho? Sik-sik engko to Sirikandi. Aja kok kliru panampa ya, Di. Aku dudu wong gendeng, aku dudu wong edan. Apa sih sebabe Yayi Drupadi apa dening si Adi supaya gelem nglanggati apa sing dadi kersaning Prabu Sujana Putra? Nanging ana nanginge? Wonten nanging kados pundi Koko Prabu? Monggo kemawon, monggo kemawon. Nanging
kanthi sarananipun monggo Puruna dipun garwa Prabu Sanjana Putra, nanging kula suwun nyuwun bebana Yayi, menawi bebana Mas Pices Raja Brana kula sampun boten remen kok Kakang Prabu nyandang ngangge gumebyar. Kula nyandang kencana ora duwe bojo. Saru lamun dirungu wong manca negara. Boten, boten. Sampun nyuwun busana ingkang gumebyar. Monggo. Boten enjang boten sonten menawi Sujana Putra saged minangkani boten wujud Raja Brana nanging wujud ameng-ameng ingkang dipun sebat Menco Kedanuwarsa. Menco Kedanuwarsa. Lajeng wonten pundi papan perkara iku Sri Kandi? Ya mbuh budidayaning Sang Prabu Sujana Putra. Jagat saisine melu nekseni. Dene-dene yen wis kakon Prabu Sujana Putra budidaya antuk Menco Kedanuwarsa, aja cilik ati, aja cilik ati. Jongko kang wis jangkep kang dijangkung tetep jumangkah. Drupadi lan Sri Kandi dudu garwane Prabu Sujana Putra, nanging garwane Yayi Puntadewa lan Yayi Janaka. Aja gelunging mangkara tuna gelunging ana supit urang ayo Drupadi pusta ing atase wanudya kentekan napas kon ya. Tinimbang kon mati keleson. Timbang kon mati kentekan napas. Ewoh apa sih nyagwi apa sing dadi brangtane atiku? Duh sinumun. Waleh-waleh menapa menawi kanggel plepat kula nyuwun agunging pangapunten. Sawetawis kula netepi darmaning kawanitan kula gakuh kukuh mboten nglanggati menapa dados adrenging paminta paduka sinuwun. Inggih labet kula enget kula menika winengku dening priya ingkang sawetawis menika mendra saking sasana. Nanging salebetipun wonten pono kegigah raosing manah. Kula awrataken inggih menawi mboten sampun pejah ingkang sinuwun Puntadewa. Banjur piye? Inggih menapa ingkang dados kersa paduka? Kula nyagahi Sang Prabu Weladala. Gumregel Drupadi kono. Nanging malih-malih menapa menawi sampun kelampahan kula dados garwa paduka kula suwun sampun nggadahi raos keduwung dawah wingking awit kula menika kalebet randha nggih sampun sepuh. Wela dudu tuwa lan nome dudu rupa lan busanane ya
gebrang tangane asmara iku tuwuh saka rasa tresna. Lah, katresnan iku ganjarane ngiwangsuk moka wekas Drupadi. Lah mula ora kena dipambengi nganggo bondo, ora kena dipambengi nganggo manising swara, ya. Yen sirane gelem nglanggati apa sing dadi kekarepanku, jaluk apa kon? Eh, apa butuh sandangan? Sing kabeh mijil saka kencana waleh-maleh menapa? Suwarganipun ngagesang menika mboten kok saking ngrasuk busana kencana mboten sinumun. Suwarganipun ngagesang menika tuwuh saking raos tentrem ayem jenjem. Menika sampun ngrumaosi swarga, banjur siri kandhi umpama tak ploro ngono kaya ngapa? Batopat purun kula purun. Kula dados wanita menika gampang gampil kok, gampil gampil. Ya waton lumintu nggone maringi blonjo nyang wong wadon kula niki pun gumpal gampil mawon. Syukur yen kaya mengkono. Iya iya siri kandhi kok nyuweki bokong. Enget eling eling nanging dadosaken kawuningan Sang Prabu. Kula purun kanggati dados garwa paduka nanging kula ageng alit kula nyuwun bebono. Njaluk apa? Drupadi njaluk apa? Bebono kula mboten Mas Picis Raja Brana. Kula kepengin gadah keremenan ameng-ameng ingkang dipun mestani peksi menco kedanu warso kalak ulat tadi tatit yono barung kang pamu ulu halus manis semboto mandoro gung halus yono mahegung. Padah, padah, padah. Ya iki kaya wong didodok alo lanang. Eh, Drupadi, supaya rancak bisa nuruti apa sing dadi kegayahanmu. Ayo, bebarengan tak pondong, tak emban ojong, ana ngarep lan ana mburi Sri Kandi, boten, boten. Selagi dereng kasembadan, saged minangkani bebananipun Kakang Mbok. Jawel mawon sampun ngantos lho Raden Ayu. Lak ngaten nggih Raden Ayu. Iya iya Sri Kandi. Yen kaya ngono, ayo sinambi ngenteni babaring lelakon ana ndi papan dununge menco kedanuwarsa. Yaranani dewe. Kakang Mbok. Mugi-mugi sampun ngantos wonten ingkang disupen sebat menca kedanu warsa nggih Kakang Mbok. Iya, muga-muga joleh ya Sri Kandi. Menawi ngaten sametawis supados ndampil bingahing ingkang sinuwun Sujana Putra monggo sesarengan wangsul dhateng kita ngamarta Kakang Mbok. Iya ya disika. Saya sengkut saya gumregut lakuning Woro Drupadi tanpa beda Sri Kandi.
sesarangan seraping sang yang Pradonggopati sinusul panci ratri nedeng panglong ing wengi ya dasar mongso rendeng mega mendung katon hanggameng ana mumujutan pating jenggel kayu gung ingkang kekemul bebedhut pating jenggelek dadya giris miris ingkang nyawang kesusul kablak ing satawana minangka tandha cehna yenta wis meh gagat raina sesarengan oceng kukila saur manuk bebarengan kelawan sorot mega petak putih sumurut miyak wiwaraning cakrawala ya iku dewaning rina mungup-mungup ora rikat ora randhat lakuning manut kadewasaning kudrat nengena dungkap angka kekalih peranganing jejer ing klampis ireng kilurah Badranaya tampi rawuhipun Dyan Abimanyu eling-eling wong cilik kilurah Badranaya menggalihna babakan swasana ing negara Ngamarta kaya ketaman loro luwung utawa lewung wani mati pangrunguning wirang loro lakya wara sabta kala sumandhene ngiblataken yana juru baga kene le mangan ora mangan nglumpuk kene lho wis tah ilang ana rasa ringa-ringa munggah panggung kene panggung isih jembar kok nyambut gawe nanging bengi iki ayo diselakno kene mangan ora mangan nglumpuk kene gong sot bawa ayo nglumpuk ewuh pak ewuh apa mulung baku ta gak ayo apa? Ibu nguyuh pak gak apa pancet tae kan gue Nagrini adole ya salin jele salin apa man kira ya salin piromo kok pancetai glok glok genda gendu lho gawan bayi man kira mo nek gak ngono kurang marem ya man ya aku biyen iki ya eling nalika rombong aku iki pengendangku iki saka Puri Mojokerto sinten penyelenggara mbah teman nek kok gudho tuntung gelok gelok
Kita gedu. Gelak. Kita gedu. Ya, aku kuwatir rae wong tuwek, Jong. Kon ben bengi biyen niku kulino beda karo wong tuwek. Juk sepura, Gong, cek gak dosa, Gong. Ampun aman garema. Sur. Bapak. Rene ya, Sur. Nggih, Pak. Rodo mengguri, Pak. Gone cek jembar, Pak. Alah wong gun sakne jembare kok iso. Kon niku aja neko-neko, Sur. Sak pendoyot gak lali bongkotane tibane lho beset ya Pak piye jer ya nurun gerangane lho ngono jan jot kene lungo lungo sut nggih Pak. Awang-awang ngubung-ngubung jagat durung dumadi. Singono mung Surya Candra Kartika lan Bawana. Banjur ana geni bumi banyu kelawan angin. Tempuke bebarengan. Nukat gaib tumurun saka alam swarga luka gregah kaya ginugah dadi wiji sejati yaiku asal mula mulanira sapa tambuh sapa weruh yen didulu kaya getibal 29 nanging iku jati kesusupan loyong klenting isi madu tawon bebisi ing Kilurah Semar bujo gati bujo manang munung noyong toko bogo sampir juru diah kunto prasonto yo esmoyo ngejawantah bot abot ini ndak no darmane ngurip diwenang no medun soko swargo bandang dadya wulu cumbuning tedak kusumo rembesing madu nganti jaman akhir Kilurah Badranaya yen kumpul wong enom dadi enom yen kumpul wong tuwa dadi tuwa sejati ning Kilurah Badranaya iku kedunungan urip langgeng mula nadyanto ora mangan ya ora lesu ora ngombe ya ora ngelak kena diarani wong sugih ora rawat wong melarat ora tau keleson uripe sumende purbaning yang agung bini jelenggah risa juga ana ing Bali Agung Kelurahan Klampis Sireng kahadep putra mantu sang yang wayang bebisike ya matpangut diwasa Kilurah Bagong Cakrawangsa Sampeng Dalan Pancal Pamor Pak Ragemi Dul Kaidah Wadanane dibenung dadi kebayan ana Karang Tumpu nanging babar pisan ganjarane ora tau nggarap mergo senengane Bagong mangan nyang warung ora muluk-muluk kesenengane mung sego pecel ora ketang sego pecel ae tapi ngentekno dhuwit mergo isu utuk-utuk ya wis lungo warung ya wis mangan ora gantalan jam 7 ya wis mangan maneh
jam 8 mangan maneh. Jam 9, 10, 11, 12 ya mangan terus. Ya senajan to trimone mung karemane sego pecel. Nanging sedina muput mangane ping 12. Mula ganjarane ra tau nggarap, tapi wong Bagong. Sing penting urip waras. Urip ana donya pisan sing penting seneng dioleki. Sinten mungkin ngarsa? Lah punika ingkang putra Sanghyang Tetinja. Ya besil ya besut. Dangu hakenipun ngrantos sabda tama. Kang kranti sleming prau gabus kambange. Watu ireng. Parandene tanana kabul wusanane. Tanggap saka ing swasana Kelurahan Badranaya sigra werdas sabda pegat pegat kaworan tangis. Kecakaken lenggah ndoro iya kok gayeng jondo lah rina wengi nggih ngeten niki klambi sireng niku gonggongan terus telah apa urip pisan kok dakno nggih niki budayane wong Jawa nggih ngeten niki ndoro iki gending apa nun gending apa niki gending luwung nggih keman karo iya iki gending luwung asing Sakranegara niku yok napa. Ben diunekno ya. Wis aja kuwatir, pengin krungu Cakranegara rungokno ae ya. Paradis FM tepat tanggal 1 ya ngrungokno Cakranegara muni. Oh, ngaten ya. Sawangane kok ana parigawe. Tapi polatane beda karo sing wis wis. Iki cocok kabar sing sumebar ana ngamarta. Oh, man. Nyelo atur. Apa, Kang?
dhewek niki nek rengeng-rengeng jane sampean iki dadi Semar iki kejaman apa lho. Lah kenapa? Prasaku aku kecil cilik ya man karemu iki wis nyemar. Babakan gregel, babakan cengkok, babakan swara iku wis apal. Tapi kok tambah tuwek tak rungokno kok ndelujur barang iki sosok iki man karemu. Mbok nek nyuwara mbok diwehi nada kena apa ya man? Eh kakek-kakek amu tulang pindu gong untu ilang pipi kendo iki karepe ya kepengin tapi nyuwara iku nek gak ngeden iku rasane iku kurang cetha kok gong. Ayo sepurane ya gong. Ndara kula bimanyu monggo kula aturi sabar mawon. Niro Semar mboten sahaget caos sunjukan apa napa. Entenipun namung banyu tawa nanging niki mboten garai loro. Mila Semar niki tansah nguli nakno. Ya masih nguli nakno ya nguli nakno mangkene masalah. Nek esuk buyaran iku tak wasno iku nduk kiwa tengene kendang geboyuh ada aku wagelasan tak itung kelowi mbruk ngono. Heh aja kok maido wong tuwek ya. Uripe wong iku ya saka banyu. Lah mula saka iku. Lah mulane ya Gong, ya berkat saka aku ben rino wengi ngentekno banyu tawa. Jumbuh karo pamujining dulur sing seneng karo aku, moga-moga segera waras awet urip ya Gong. Oh nggih, moga-moga man karemo mandiya tujuane man karemo. Iya. Semar tak rungokno. Kok gayeng ya Semar iki menggendeng apa? Eh nuwun sewu ingkang langkung gayeng malih menika. Mboten namung lewung den. Niki lak gendenge tanan. Nggih, gendenge tanan kalih kilen niku dhewe Ndara. Kok dhewe? Bedane ana ndi jomblo? Bedane nek etanan niku ngeten nggih. Umumé sindenane niku nek gendenge tan kaya dene cakra, bledhat, jonjang, gandakusuma nggih nuwun sewu. Kaya Bambang etan nggih. Mumpun gending sing gedhe-gedhe niku pokoke nek gendenge tanan gandangane niku nggih, enteke kudu bareng kenong utawa bareng gong. Lah nek cara kulon jomblo. Lho, lah nek gending kilen niku enak. Umpama paranggono ajar-ajar sithik iku karek ngenteni ae. Oh iki engko jange tiba ndi ya niku. Mbon gandol-gandol mawon. Nggih. Gandol-gandol mawon nututi ngoten nika, nggih. Tapi isik entek sak entek swara niku kudu dhisik gonge tinimbang entek swara. Oh. Adile kudu ngono ya Gong. Lho piye man? Dadi cek ana pilahane dhewe-dhewe. Ya ora beda karo Bagong ku ya ngono man karemo. Ya kudu ana pilahane dhewe-dhewe. Eh nek Bagong porongan piye? Nek trowolanan piye? Nek jombangan piye ya? Nek pucang arum piye lah niku. Aku niku Bagong ndi? Ayo ya kono, ya kono, ya kono man karemo, ya etan kidul kulon lor nisor karun duwur tok sing gak man karemo. Kok iso ngarani ngono? Ah iki sing jenenge Bagong gak panatik man karemo. Lamongan aku ya seneng. Iya, pesisiran aku ya luwih seneng. Aku ya kepengin kok iso kaya pesisiran. Malangan kowe? Ya gelengeng nggo man. Ah kira-kira gone Mojokertohan, ah iki rada angel. Oh, Suwargi jenate guruku Mbah Darso iku melok-melok ngono kok dadi nyang enak ya man karemu. Iya. Iya, Gong, getun isih durung kemput oleh padha ngasuh kawruh babakan kabudayan Jawa. Wis kesusu ya, Gong. Yo, tapi nuwun sewu man karemu. Sing penting niku pokoke eling lan waspada nggih. Nuwun sewu. Mungkin sawape tetep lumusi man karemo. Oh iya. Ya nyatane saiki beda ya, Gong. Kemajuane para
generasi-generasi apa mana sing weton teko pasinaon pawiyatan luhur iki isih lulus teko SMKI ngono ae. Wah, cak-cakane wis ngungkuli sing tuwek-tuwek. Bek sebetan wis jian pangeremu. Wis kaya dali lawatan. Iya. Wayang iso diculno kene tiba kono. Culno kono tiba dhuwur, culno dhuwur tiba nisor. Iya. Oh, aku eman-eman diculno dhuwur nang rum mlebu suwal pangeremu. Kene kok aja neko-neko. Ha nek wayange cilik ya iso. Iya, Gong, wong kabeh iku butuhe apa ya, Gong? Iso nuruti karepe muda tumaruna utawa para tuwa. Ha nek wong tuwa iku kesenengane mung gendhing gegendengan ya, Gong. Oh, ngawur kok iso ana gendhing gegendengan. Ya nek wong tuwa iku cerita sing mengkusu rasa manengremo. Iya. Ayo wong iki nek nuruti karepe wong donya iki wah aya ya, Gong. Engko direwangi sabetan terus sing tuwek ya gak seneng ngomong terus ya jerene kaya wong kampiran. Ya ngomong titik, perang titik. Banyol titik ngaso sing rada akeh. Tapi aku sirikan kok, Gong, aku nek kon banyol iki isin ngono karo sinden-sinden niku. Aku iki tau sih. Banyol iku tau. Oh iya lah kudune ya ngono man karemo supaya dicontoh karo sing nom-nom. Iya. Sok ana ya kadang-kadang dualang iku sok ngene kok, Gong, luruh muni manuke panjak kendang lho ngono kok aku iku mbok temen, Gong, jingker mleker aku kon ngono ku moh. Ha iki cangkeme sapa sing ngomong kembang. Ah, nirokno kok, Gong. Nirokno apa bedane karo ngomong dhewe lah ngono. Aja regejekan karo mantu Semar. Aku gendhek gawekno pangkur lomba pathet nyura Semar. Oh, ampun kuwatir. Aku tau krungu sing tembangane iko rujak-rujakan iko. Iya, oh nggih, Deren. Panjen enten sing cakapane iku rujak-rujak tales macan galak. Besong luwes ngoten niku nggih enten yan. Oh ngawur wis diserahno kanca mburi kono. Ayo Mas, pangkur lomba. None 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 no no no. Lancaran mawon, Mas. Ah, sindene cacahe jiro lupat monem. Sing sitok kademen. Bar nyampur sari disusul karo wong tuane. Ah, monggo. Awal. Monggo, Mbak Wati, monggo. Nggih. Ah, dorong kok. Dorong ta dereng kok iso. Wah. Du, dina. Tak gendu. Panggala apuna. Rujak-rujakan mawon. Nek kembang-kembangan ya monggo, kembang pring ya monggo. Kembang pring. Semak kelas. Terus tiwas. Tepui sing ora mas. Ngelabep pak tiwas. Ngelabui sing ora mas. Ambal pikale monggo. Gantos Mbak Sarinah, monggo Mbak. Nitrani janji. Nano kami jiwa. Raja-raja kuwis bumbune go rasa iris. Ayo titis lagu sing ireng manis.
Monggo. Gantos Mbak Rika, monggo Mbak Rika. Nano ni no. Rujak-rujakan apa kembang-kembangan monggo. Mbak Sul, moga Mbak Sul. Nana Cahyu, ayo nak, putuku, monggo. Ayo mas, disolahno kendange. Di grupak no mas. Ayo suruh grupak sinar tan sora. Cek gayeng ayo mas. Sora sora. So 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 so. Wes wes jan gayeng temen. Iki katur sapa man karemu? Ya tak aturne dulurku tuwa. Sing ana njero bedandher kulon prapatan sing daleme madhep ngalor. Oh. Nak dulur man karemu? Iya. Iku dulur misanan pernah tuwa, Gong. Ya muga-muga sambung rasa ngliwati pagelaran bengi iki mang. Aku ora iso sowan. Ngabekti nyang dulur misananku tuwa nyuwun agunging pangapunten ya kedhesek saka tekaku wis rondo dalu Bagong. Oh nggih. Lho apa man? Ha keterak matuk pilek Gong. Ya perubahan cuaca man. Iya. Ora kono ora kene padha kok man. Iya. Ya semoga-moga ya diberantas nganggo jamu apa ae muga-muga padha seger waras. Ndaramu pompong rawuh Gong, ayo diaturi pasugatan sugatana apa man kerema. Ya. Ayo kanca mburi kono, jaluk ana kono. Wis manut keparenge kanca mburi kono. Ya nuwun sewu man kerema. Bengi iki Mbagong ana kampunge dulur dhewe. Ya mergo cilikane Reyang ki biyen iki ya wis tau ya ngenggoni kampung kene ya. Tapi iki biyen isih wujud tegalan man karemo ya. Bayuh majune pembangunan. Saiki ketoke wis ruwejone kaya ngene man karep. Iya. Dulurmu sing ana sisih kulon Bedander ya. Rawuh Gong bengi iki mang sinten? Ayo sapa maneh ya Mbah. Mbah sapa? Wis dipikir dhewe. Sore mang petuk kok aku ngatur genging panuwun karo kadang kunom yaiku panjenengane Mas Suparno. Dene apa bisa paring pitulungan ya? Wirang isin dilangi saawan ngemse ngantek bengi iki mang. Nggih. Di ayahi karo panjenengane Bapak Mudin. Lho Mudin ku gelem ngemsik lho piye? Wong masih aja cacak ngemsik.
Mas yo manjak yo gelem kok, Gong. Yang kabeh kuwi ana salat silae. Perkara wektu, nek wektu salat yo yo lali karo ngemsene lho ngono. Nek wektu ngemse yo kudu lali karo mudine lah ngono. Anjene wong iku sing luwih apik iku kudu iso ngempakno manut kebutuhane ya man karemo. Iya, piye kon niku. Tapi nek babakan manembah nyang Gusti sing ping sedina sewengi ping 5 iku kudu tepat wektu, Gong. Ora ketang gradul-gradul. Oh, ya contone kaya reyang. Iya. Tapi sing penting pikire kok, Gong, ya. Masya ketoke iku lagune apik piye engko nek gak lahir batin ya gak numusi kok. Ya Gusti iku moho awas nggih. Aja kok umek aku gawekno gending maneh. Ah ya kono Gong, yawil kanca mburi kono. Ya gawe gending apa ya man karemo. Ya aku iki bengi iki mang ana bintang tamu. Iki wis semester pira ana STKW Surabaya Gong. Iki biyen iki nalika ana SMKI iki ya isih cedhutku dhewe sing mulang. Ya setunggal sak pawiyatan kono saiki ngundakno karire ya mlebu nyang STKW. Nduk, sampun ndungkap semester pinten, Nduk? Semester kali. Semester kali. Ya tak kudang-kudang iso kaya Ibu Proborini ya, Nduk ya. Menece iso sobat Jakarta, nggih? Nggih. Nggih ngono lho. Amin. Tapi aja kesusu mangan jenang ya, Nduk ya. Gawe jeneng dhisik ya, temenan. Aja kesusu mangan jenang ya. Apa mangan jenang wong lanang ta, Duk? Tegese jenang iku perkara rega apa jare lho ngono kok. Sing penting ajar ae di digayuh lho ngono kok. Nuwun sewu gadukipun sampun nyekar menapa, Mbak? Nah, gaduke pun nembang nopo enten STKW? Maca opat. Dalem? Tasik maca opat. Mangke-mangke. Kirang cetok. Maca opat. Oh, maca opat. Nggih klebet nopo ki mawon? Sinom? Nggih, sinom. Kinanti, kinanti. Dandang gula. Dandang gula. Nggih. Oh, nggih dandang gula. Dandang gula menen kang biasa wonten pawiyatan no pelek nggih, Mbak nggih. Nggih. Slendro. Nggih, nggih apa ning ngriku sing sing kulino niku pelok. Lah, kula niki mboten beto pelok, jaba nek peloh nggawa kan niku. Nggih. Nggih, nggih. Laras pelok nggih. Nuwun sewu biasanipun ah bawa dandang gula nggih.